Kula terangaken ya. Dados kalau dalam ulumul Quran termasuk yang paling pokok itu ngerti آخر ما نزل. Tujuannya untuk memastikan mana yang berstatus nasikh, mana yang berstatus nopo mansukh. Meskipun seperti itu juga harus ada aturannya. Misalnya ada dua ayat bertentangan secara makna. Potensinya hubungannya itu mutlak muqayyad atau mujmal mubayyan atau am dan khos. Jika ditakwil itu nggak bisa, maka mau tidak mau dianggap nasakh mansukh. Lah, untuk memastikan nasakh mansukh itu harus mengetahui tanggal, tanggal dulu mana. Nah, sehingga kalau diketahui ayat yang paling akhir, berarti ayat itu setidaknya berstatus tidak akan apa? Mansuh. Ketentuannya tidak akan apa? Mansuh, tidak akan dinasakh. Sehingga ulama itu punya kepedulian menanggali itu. Ini turun di Ji'ronah, ini turun di Makkah, ini turun di Madinah. Nah, واتقوا يوما ترجعون فيه itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Dadi واتقوا lan wedi sira kabeh يوما ing siji dina sing ترجعون kang bakal den balekno sira kabeh فيه ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikire niku Allah ngutus nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kula, nanti kula ketemu Pangeran niku keyakinan kula, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Saya ulang lagi, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Meskipun tasawuf ya barokah, tapi tetap jauh di atas fikih. Karena ayat اليوم أكملت لكم دينكم itu hampir semua ulama itu memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير terus والمنخنقة terus والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Terus ذلكم فسق. Terus اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Terus اليوم أكملت لكم دينكم. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah disempurnakan, ketika Allah ngendikan agama ini sudah sempurna, sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, wah, saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah. Status sholat itu harus benar dulu. Ada fatihahnya, ada rukuknya, ada sujudnya. Yang status sholatnya aja nggak benar kok muni diikhlaskan, diikhlas baik. Enggak ada. Itu kan seperti sodakoh. Sodakoh itu pakai harta. Hartanya halal. Baru disodakohkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal atau enggak ada sama sekali. Sing penting ikhlas ya. Itu ikhlas mbahmu. Sing penting mulang ikhlas, mulangi ra payu ikhlas. Jadi kiai sing penting ikhlas, kiai ora payu, mau diikhlaskan apanya coba? Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah, kelirunya kita, kenapa kok nggak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran, ngerti-ngerti dalil اليوم أكملت لكم. Iku cara ketemu wong nahwu itu dalil kriminal. Wong اليوم iku dhorof, dhorof iku ta'alluq. Ya ora ono wong takok. Wong pancen padha ora isane. Mestine ana wong dalil اليوم takok, "Mbah, niku dhorof, Mbah." Kok ujug-ujug dhorof kok ning ngarep ono cara nahwu coba. Bisa dhorof di depan. Tidak bisa, dhorof itu butuh ta'alluq. Ta'alluq itu mesti mendahului dhorof. Ujuk-ujuk dalil kok اليوم ing dalem iki dina. Ing dalem dari apa? Tapi baru kayak bodoh bareng-bareng ya aman wae. Mane bodoh kan seneng mbek wong bodoh. Ngetra itu mau seneng. Ya misalnya sampean goblok ya ono dalile, سبحانك ما خلقت هذا باطلا. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ما خلقت هذا. Semua pasti ada hikmahnya. Lan kula bingung bodoh ya ra wani ngenyek, piye ono hikmah. Nah, pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, حرمت عليكم الميتة, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Itu ayat ayat favorit saya. Allah ngendikan اليوم ing dalem iki dina, يئس wis dadi putus asa. يئس itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu yak balungan kalimah. يئس ييأس. اليوم ing dalem iki dina يئس putus asa. Sapa الذين كفروا wong-wong kafir. من دينكم saking ngotak-ngatik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bahas hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bahas bonsai kemana? Wis bahas aksesoris. Halal haram makruh khilaful aula. Agama lain masih bahas Pangeran iku sapa? Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa, cek diskusi. Islam wis bahas Kiai RT, Kiai RW, pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, kiai tenan, kiai debutan, sudah lengkap itu sudah. Jadi gamane sing sitok cek bahas pokok, Islam wis bahas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan كتاب أحكمت آياته ثم فصلت. فصلت itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail, pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho, wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran, duwe mobil wis seneng asal mobil. Wis gak mikir aksesoris, wis gak mikir. Bensin ta solar wis ora mikir, wong duwe mobil wis alhamdulillah. Pokoknya takokane rime blong ta ora ngono tok. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bakasane matic sama manual itu baik mana. Sudah detail. Nah, Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah أحكام الحلال والحرام. Makanya Allah ngendikan اليوم أكملت لكم دينكم. Itu mesti مسائل الحلال والحرام. Ya, sama tak cerita nih, agama lain itu tidak punya konsep talak. Gitu. Ya kalau kawin ya harus selamanya. Ah, Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake. Tapi bang, barokah bodoh, alhamdulillah dan kalau syukur. Mau sampean wis bodoh lah, wis ra apa-apa wis. Wong sak pinter-pintere wong cara Pangeran ya tetep bodoh. Jadi aku muni bodoh كلمة مدح ora كلمة ذم, wis pancen wis. Lah kula niku ngelem kiai yo biasa, ngritik yo biasa, wong paling hukumku ora penting, sing penting hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedheki. Kawin cara Islam itu saking detail. Nak mbok rungokno yo ono ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misalnya aku ngawekno Hamdan ya, أزوجك على ما أمرك الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Jajal mbok rungokno, umpama wong ora bodho, iku ora mangkel mek kalimat iku. Jong, kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho iya kan, artinya kan أزوجك على ما أمرك الله به. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, من إمساك بمعروف, nak maslahat ya terus, أو تسريح. Nak ora tepak ya pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan sing apik. Pegatan apik ya ora nggawa donya, ora ngentekno donya wis pegatan. Aja kok rabi ngentekno donyane mertua lagi pegatan, pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok sebatas. Tapi barokah ra paham. Amin, amin. Jadi betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal lha opo barokah ngono itu. Coba umumnya kiai kalau ngakadkan gimana coba? Seperti tadi kan? Coba saya artikan أزوج ngawekno ingsun ك ing sira. على ما sesuai ngatasé perkara أمر kang perintah ك ing sira sapa Allah. Oke, tak kawekno jong sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu من إمساك ya, yaiku ngeker kelan apik, mesti nikah terus. Au tasrihin to megat, engko nak megat yo. Ya, tasrih bi ihsan kira-kira nek dadi manten sugih ya pegatan-pegatan, tapi aja ngentekno donyane sik. Nah, karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin ya hanya dua itu. Kalau nggak terus ya pegatan, daripada kaget di belakang, udah diomongkan dulu di depan. Loh, di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan. Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis, kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Engko nang orang pegatan segawe alternatif. Ndak ada gitu maksudnya. Wah, seneng ngamuk nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kula bolak-balik di jam pamit tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. "Gus, kula tak nulis buku jenengan." Ya tapi tetep bukumu, sing nafsiri kowe, ora aku. Mang resiko jadi wong top. Wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun, aku sing ngomongnya ra tau di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikirane ngono iku sing bulet menafsir. Tapi itu resiko, memang apa? Jadi wong alim kayak wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng, sing wong ayune, "Bocah kok lucune ngono." Wong alim ya. Kula nu kadang didudono tiang-tiang. Didudono tiang-tiang. "Gus, ini ada buku tentang jenengan, ini ada WA tentang jenengan." Lho, aku sing duwe awak wae ora dipikiran ngono, kok sing nafsiri tok ndi ku piye? Wis tangan-angan wis kayak wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Seneng. Sing ayu nganggepe lucu. Tak anggap wong latihan. Jadi wong sing nulis tentang kula sing ora bener tak anggap wong latihan urip ngono wis ora usah repot. Tapi itu memang mau tidak mau. Dulu zaman sahabat yang ngalami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum. Orang yang iman kemudian imannya nggak tercampuri sama kezaliman sama sekali karena pakai nakirah. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. Ulaika lahumul amn. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, zalim itu wad'u syai' fi ghairi mahalli. Meletakkan sesuatu yang tidak pada tem. Maka mereka bilang, ayyuna lam yazlim nafsah. Wah, kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang nggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat laisa huwa kama taqulun. Oh, itu tidak yang seperti kamu bayangkan. Alam tasma' qaulallahi ta'ala, yaitu dawuhe apa Luqman Hakim, la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Enggak, maksudnya bukan dolim wad'u syai' fi ghairi mahalli, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah, saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Bingung kan? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Sehingga bilang perempuan itu orang kok bayangno wong wedok sing semlohe, sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi ra wong ra soleh, muni kiai itu harus mencintai perempuan, itu anggap ajaran sesat deh. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham tuh sing maksudnya? Seneng dunia kayak ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senenge dunia itu perangkat kebaikan. Wong syarat jihad wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sehingga wong darani seneng dunia itu ya ora. Wong perangkat kebaik. Begitu juga seneng perempuan. Dulu itu enggak aib karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru. Semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu nggak masalah misalnya Nabi ngendikan وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Karena orang masih waras semua, jadi itu nggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada tiga hal yang saya ditakdir dicintakan, tiga hal itu. Yang dua itu الطيب والنساء. Wewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan nggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu udah harus urusan. Ya, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsir kan macam-macam. Ya, tapi itu sudah, itu resiko. Yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama, itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri, maka sama juga pesan satu tiket ke neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah saenake dhewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ku ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya, betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu, karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah, ya, dengan zaman yang sudah berubah. Ya, tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Misalnya. Karena ya memang زين للناس حب الشهوات من. Tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustadzah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng donya kayak ngoten, aku seneng duit, aku itu kedonyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji itu sing ngaji wakeh. Banyak kayak dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam tempel, ora urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang, kowe dadi kiai mending ini, aku seneng santri akeh, mesti wong le nafsiri. Iya, ben sing salam templek akeh. Jadi sekarang perangkat suudzon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu itu يد الله مع الجماعة, kalau ingin barokah ya harus rame-rame. عليكم بالجماعة. Jadi ngaji semakin banyak semakin baik. Maksudnya semakin tahu hal positif yang banyak semakin baik. Tapi sekarang kan muni aku laris pengajianku, wong pikirannya, wah, berapa itu hasilnya kan itu. Ruwet ruwet, soalnya zaman akhir ruwet. Tapi nikmati mawon, mesti nikmati mawon. Santai mawon. Kiye kersane. Kabeh itu kersane napa? Bon niku tentang ilmu sosial ya. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean anen, riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sause kurs? Apa asal kelebihan? Kita ini apa ilmiah itu darani nabrak hukum, apa ra ilmiah gobloke ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu misalnya kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah, sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Iya, kemudian gak boleh darani dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya angger sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik 100 rupiah, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur 100 rupiah mesti gak riba. Wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu ora riba tok. Goblok itu juga. Wong dinaudzubillah. Ciri utama barang haram itu dinaudzubillah. Naudzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya itu. Kan melawan diri sendiri. Ya saiki kula bolak-balik nyelesaikno konflik ngoten. Wonten kakak beradik zaman tahun 80 ponakane sunat diutangi Pakdhene. Dulu misalnya diutangno pedet. Barang pedete didol, zaman itu untuk duit 3000. Ini yang cerita orangnya. 3000 rupiah. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita yang jadi kiai bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo rego pedet 7 juta. Jare sing utang, ngurian mau 3000, Gus. 3000 untuk pentol, siomay. Oh, bantah-bantahan teng ngarep kula. Sing utang seneng 3000, sing utangi seneng 7 juta. Lah saiki bareng, ya nak ngono saur pedet ta mending ngono. Pedet apa, Gus? Sing sitok milih pedet limusin. Sing sitok milih yo pedet biasa, wong dhisik pedet biasa. Lah yo pedetku biasa iku cara ora mbok utang, wis anak putu. Lah coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh luas aku kondo. Coba. Ya, tapi jare sing utang, lah nak mati. Repot. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berate wong. Ora berat sih, konsultan hukum iku sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku sak miliar. Nak kelas kabupaten jek 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa iku paling salam templek 50.000, 20.000. Takokane nek dijawab keliru swarga. Mane kula anggere dalu sing ngrayu pangeran Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Ngurwet. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapure mbek kiai. Wonten rondo ku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik sunnatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang di masna lah, sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jare rondo iki muni wis dipegat. Sing lanang digoleki wis ora ono. Ketoke ya ora megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingunge iku nak merondone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh nah. Ora mboten bingung hukume, nek iku ora kowe selera-seleramu. Enggak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok tolak dan ndak tolak, berarti cara al aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin tolak, mungkin ndak, pilihannya tidak tolak karena al aslu adamut tolak. Tapi kalau melihat al musaddaq fil uqud itu biqauli arbabiha atau qaulu arbabiha. Padahal ini perempuan ini mengklaim sudah ditolak. Pertanyaannya, wilayah tolak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya karena yang punya wilayah tolak itu lakinya ora iso dihubungi. Pernah bisa tak hubungi tak tanya, "Kang, bojomu wis pegat ta urung?" "Urung lho Gus, lumayan nggo cadangan." Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung gitu kiai. Ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni, wis jajal gak pesen. Kan ora ono untungi. Salam templek mau 20.000 iki. Lho kira ora rasane dadi kiai. Akhirnya kula nak ketemu sing lanang tak wamuk. Kowe nak kepengin ra mlebu neraka, nak megat-megat nak ora-ora. Mergo Quran iku paling anti iku fatadharuha kal mu'allaqah, ngembahno wedok iku koyo gantungan, kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku tak omong ngono. Aku donga aku rapati mandi lah, tapi nak ndongakno mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketoke mandi om. Mangkel wong. Ya mun Gus tak pegate ben jelas aja, ben jelas. Karena ngel-ngel orang coba. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Karena dia ini mau butuh cadangan ngono tok. Nak lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis yo moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu. Sing aku sing pusing, mesti ditakoki hukume ya. Lah, bolak-balik enak kiai sing terkenal gak ngalim, ora ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning ngarep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun? Kiai dukun kan mandi ra mandi mukadimah gula 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik. Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Repot repot. Mulane kula sering ngerayu Pangeran, Gusti, kula niku pantes mlebu swarga. Salah kula kathah lah, pokoke pantes mlebu swarga. Jadi mboten urusan GR mboten, pancen pantes ulama mlebu swarga. Yo repot. Pemenang urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu masya Allah. Ya kayak tadi misalnya kowe anut uang itu tidak turun. Darani goblok. Wong geladak kulo yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya, kata ibu, tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu. Nah, saiki misalnya geladakku tak dol 700 rupiah. Iku nggo tuku gentenge tok ya ora cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikurs pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikurs pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya, makanya untungnya Pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini, ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki, pedet zaman itu regine pinten, Mbah? Zaman itu 700, Gus, atau 3.000. Ya sudah, kita tanya di apa itu? Di apa sajalah, tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau tidak mau. Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Lah, kula nu kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kula nu akhirnya takok, cek iku golek referensi emas tahun 70 itu 3.000 entuk pirang gram. Ternyata ya entuk akeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai إلى يوم القيامة. Makanya bank di dunia pun, World Bank maupun BI, sampai sekarang acuannya tetap harga emas. Iku Allah Subhanahu wa taala. Allah iku zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah gak stabil, tapi nak harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok entuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram. Meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi tetap Allah udah damel perangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya rapati bingung. Yus pokoknya kurse emas iku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nah, ora anut aku ya aja takok aku. 20.000 ngajak neraka ngono. Ya, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Lah, mulane akhir ayat sing turun ku ayat dain mbek ayat riba. Geden ya mari riba, riba iku ya mergo dain. Saiki sing utang iku ora masyarakat tok, kiai sak santri-santri ya tukang. Mulane BPKB ini udah pinter-pinter. Nak sekolah do suwi ya? Apa sediluk? Ada enggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10% sak kampungmu. Enggak, maksudnya dari satu kampung, itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Piro? Piro? 0%. Oh, no. Piro itu? Ana sedaya iku berarti wong khusuk. Ampun, weling mesti iku tukang gadekno. Pirang persen, Kang Ali? 10 ono ya. Dari piro ono? Cek ono 10. Ono ngono. Piro piro pirang persen ya? Sedasa, sedoso tok. Kalau sertifikat tanah akeh endi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya apa akeh ning omahe? Oh, berarti nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya, makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba fin nasi'ah. Ya, innamar riba fin nasi'ah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasi'ah. Kulo mboten sombong, kulo nganti saat ini belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kerok ngaramno kredit, aku iku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok wedi tanggal. Kan lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantas ora pati kiai. Kulo kan lucu kan? Wes lucu, pokoke lucu. Tapi ya ora haram. Haramno sampean ra mobil. Tapi nak iso nak kiai, terutama wong alim ya. Nak kiai rapati alim ora apa-apa. Nak sing alim-alim kan eman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan nggak pati totokan hukum. Nah, ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh aneh. Wes aneh. Pemenang kadang ono wong duwe bojo nganti loro, sing lanang ku loro. Ya perkara ini gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak mencerai. Akhirnya kan duwe bojo loro. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali itu ono pertanyaan seperti itu. Duko Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya ono pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat itu bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing zauj tsani itu kok kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak, wis kebelet rabi. Lho, beda nak setengah ayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nak ayu kan ono kabar rabi kan apa kabar diceraikan kan wis cepet kan. Kok coba bayangno masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sidina Ali ya ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa coba? Sidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir ya, mikir masalah otoritas talak. Siapa? Tentu zauj. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih faskhun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak talak, tapi punya hak pengen mangkel itu anaknya didokok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya temen apal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep ae dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kula di tonggo itu tukaran terus, tapi anaknya ya tetep kakak. Neng kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarane ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tuwek ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh, mergo terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate Pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bengi entuk jatah. Mulane urip wis pokoke karis, pokoke syukur ya napa? Syukur. Ora usah macem-macem. Pokoke urip iku syukur. Sing seneng ning donya wis rahmate Allah wis wa rahmati wasiat. Ora iso rahmate Allah dibatasi. Keluarga harmonis iku sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi ya untuk jatah, wong pangeran ora kena diatur. Mulane kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene ora perlu. Angger Pangerane cek Allah lan selalu Pangeran ya Allah, ya mesti Allah, tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane yo. Coba kalau kita memenuhi standar fikih, iku wis pegatan kabeh. Ngo bojo ra iso nafakoi oleh di faskhun nikah. Engko bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakoi 3 mud mbok pira. Nak sedengan 2 mud. Nak melarat sak mud kuwi ana urutane. Nak ra iso nafakoi sakmene boleh faskhun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa kawin apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih aneh. Jika dalam satu hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minongko utange zauj, utange suami kan gitu. Satu bulan bojomu utang tonggo ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minongko utange zauj ta zauja? Zauj. Tapi dawuhe Mbah, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustad, malah senenge pol, di guru mubalig, di bojo mubalig wis seneng. Kemudian nek bojone khotib wis seneng, wis kan apa kowe. Kemudian hafid ngono seneng. Hafid, khotib, mubalig, ustad itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafakoi. Yo, yo nggak ngerti. Lha iki takoki ustad-ustad jeneng arep ya. Jadi barokah status ustad itu. Mertua ya seneng. Gak kodak nafakoi lah yo. Seneng. Pemene iso nyuwuk sithik-sithik, oh seneng wis. Alhamdulillah yang ngimami tahlil seneng. Seneng. Mesti ku anggap ae ورحمتي وسعت كل شيء. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Ya cara Mbah Mun fikih ora setuju. Jadi apa mau, mah apa dagang. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300 ribu, terus ustaz teko khutbah, utangem. Tapi enggak, itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi, "Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak." Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang akhir ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja, aku mulang tok, alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya Pangeran alhamdulillah. Ya aturannya kan الرجال قوامون على النساء. Tapi piye iku sing mlaku? Mbok dhisik Wali Songo le donga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka تجب على الزوج نفقة الزوجة. Fikih Indonesia gak وللزوجة نفقة زوجها. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafakoi زوجها. Jadi kan fikih kan تجب على الرجل atau على الزوج نفقة زوجته. Tapi di Indonesia gak. Pokoknya di sing ono dinggo. Mustate ra apa-apa, ya wis akhirnya. Ya mulane dawuhe Mbah Mun, apa omah-omah apa dagang gitu. Perkarane tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Ya nak utang Alphard tak tuntas. Maksudnya utang sing harian, nak utangnya Alphard Fortuner ya kakuati ya. Pemene kartu kredit terus. Cerita ya, jadi Allah niku pun nyindir kula jenengan. Dadi ayat sing paling panjang ning Quran niku ayat dain. Mergo angger wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing sepusing ayat dain? Sak lemper ya, sak halaman ya, sak raya betul gitu. Ya يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل terus ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا terus فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليُّ. Iku Pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rodok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung no donya. Yang kadang profesor doktor itu kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca Muin, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasane ora iso ngaji. Akeh ta ora? Mergo mau aku takok, "Gus, iku fenomena apa?" Ya fenomena ورحمتي وسعت. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Iso maca Muin mulang ning yayasan. Mau anak buah. Ketuaan ora tau ngaji. Mimpin ning ngarep direktur. Sing iso maca Muin, "Ustaz, ayo maju ke depan." Aduh, patekno wong tenan. Aduh. Amit amit tenan. Peneliti ngono, dokter, profesor ning pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngono iku ora sekolah, sing ngerti. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis Pangeran wis donya wis iman wis mbek Pangeran, wis kabeh kersane Pangeran, wis ikhlasno wae. Wis ngono kersane Pangeran, wis ora usah. Mulane sampai wong alim dhisik ono duwe syair. Syaire iku rada kacau, tapi kok apal syair. Mergo yo mangkel, aku mek syair iku mangkel. Ya mangkel kan, karena syair iku bully manusa, tapi ya gitu kan. هذا الذي حير الأنام قاطبة هذا الذي حير الأنام قاطبة وصير العالم الزنديق. Ngene awalnya gini. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. Ada yang ditulis كم عالم عالم, tapi kita baca yang كم عاقل. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه كم جاهل جاهل تلقاه مرزوقا هذا الذي حير الأنام قاطبة وصير العالم النحرير زنديقا. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه, banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Wah, delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir, no, kalau Kudus kota kretek, wah, berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, nggak sido meneh. Sementara wong bodoh pe kerja kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar, tapi ribet. Kayak kiai pinter mbek pinter, iku mesti berkah ra pati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah nyai. Ono sing hafal tahlil penting mloka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat, sesuk ono mati berkat meneh, bar iku ono wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki cek ngapal, cek iku eksperimen. Wong bodoh ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodoh gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir, tapi kan orang beli sarung itu setahun dua kali. Akhirnya ra sido. Itu jenis كم عاقل عاقل أعيت مذاهبه كم جاهل جاهل تلقاه مرزوقا. Terus هذا الذي حير الأنام قاطبة. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak Pangeran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua Pangeran. Kowe kudu rido, iku kersane Pangeran apa-apa. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. Gimana, Pak, ini menurut hukum tata negara? Ya jawab untuk kongkon atasane. Ini ada bantah, lu jenengan yang presidennya, malah dipecat, malah repot. Kayak aku ketua yayasan, menangan. Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit. Sing wong alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu, Pak, takbir. Nasib, nasib. Suku Pangeran wis gak iso dilawan. Iku jenenge هذا الذي حير الأنام قاطبة. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ya hubungannya. Nah, yang bait terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. وصير العالم النحرير زنديقا. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir. Sintil. Itu yang saya kurang setuju karena mosok segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guya-guyu tok. Takdir ngono tok misalnya. Ya misalnya ana wong alim iso maca Mu'in dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya berita. Artinya bait yang terakhir itu kita enggak ikut itulah. Masa sampai segitunya apa? وصير العالم النحرير زنديق. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq jadi kafir apa? Selama ini kan tidak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau gremeng-gremeng apa? Nasib, nasib. Gelar apa, Kang? Dokter. Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa, anak buah. Lah ketuane apa? Ora sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib?